Wes mateng padha rek. Wes lur. Mateng barang so. Ayo. Yo. Say. Oh well. Oh well. Oh well. Oh well, oh well, oh well. Yo. Rangga putra manunggal. Se. Yo. Se. Lolo. Ayo so. Ayo ger bocah bagus tokno kabisara tokno kabeh kang dadi kadhikaya kaya ger. Rangga putra manunggal.
Iki lho bocah ya. Ingkang nembe menyang saking sasana wanti busana anggambaraken Den Bagus Patih Mujabana. Ya kang sinebat pacih bujangana. Oh well. Patih kang setya hangabdi marang Prabu Lono Sewandana raja kang berbudi bawa laksana labet marang sedaya kawula. Ugi tansah paring pakayaman kagem rayang kakang aginandang sengsara. Hey, ho, hey, ho, we, lo, hey, lo, lu. Ayo sa. Yo yo, yo. Lo.
Prabu Klono Siwandono badhe tumun sayembara. Badhe tumun Panembaya Dewi Sangga langit minangka putriripun Prabu Kartanagara. Raja sang Kadipaten Kadiri inggih menika raja ingkang wibawa laksana. He! Ho! Lololo. Ai ah. Allah. Aweo. He. Ah. Oh. Aweo. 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 Allah.
Sing kandhani yen putra bagus lumon kalawan ngarsaning Gusti. Tono kabeh kapisanamu, tono kabeh kang dadi kadidayamu ya nger putra bagus. Rangga putra manunggal. Allah. Awas beletuk cok. Allah se ayo Allah selalu ayo lu Owel Ser halo pemanasan sih toh pemanasan ayo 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 woi lo tidak apa duh mau pemanasan ya ayo tukang gedang ibu nanti tiba siap-siap saya talah gurung siap-siap bang tepat siwap kali ayo balik pertama nak ini pemanasan sih
Kayak begitu apa? Biksu tentang solar. Sek satu. Oh, tes. Lapo kok susu gokok. Sek. Iki pikirane jorok karo iki. Iki ono loro. Hei. Hei. Powe enak salone. Atuh. Iki lho bener iki. Kon lek gak iso tak salto ngomong aku duwe. Apa? Duwe jago. Jago apa? Babi Kalimantan. Tak celukno babi Kalimantan yo. Kon wakile babi Kalimantan. Sopo? Mantan. Mantane sopo? Babi Kalimantan akan segera hadir di hadapan panjenengan sedaya. Monggo. Walah, apa kok delok runu iku? Lah iku babine nyangsang ning kene nyapa to? Dek goblek. Hei. Woi, ojo kune dibatak. Nyekel ya nyekel aja nyekel ngene iki. Gak oleh nyekel ngene iki. Kleru. Apa piye sih? Oh iya. Yo, ayo tabui. Tanjake, Mas. Hah? Awakmu ta? Ate dibelah. Angkrik iku yo ngene kiprah ngene lho, Bro. Ngene lho. Iya. Kuwis. Apa? Jare sapa? Lah matamu mbok telek. Arek iki rek ambek wong tuwek gak duwe sopan. Wong tuwek celuk mata-matamu. Jenengan ngapunten nggih lari-lari nggih Pakde nggih. Kok kon atraksi gak duwe sopan. Tak celuk matamu. Tak osok-osok ngene. Aku atrak tak idoni temen. Sopan. Nek ngomong aja ngono. Tak titani kon. Kodok kuno. Kon ngomong ya aja ngono. Karo wong tuwek gak usah. Kok tak biatok gasmu kon kok. Tambah kejak. Bacok ya. Awak gak duwe kentol. Lah yo, pupu tok. Weteng ngomong kemajon. Lah yo, weteng ta dodo. Dodo ta weteng. Sik. Iki umpamakno yo. Ngapunten nggih Pakde nggih. Umpamakno. Yo, umpamano. Kon gak kepengin ninggek nongko. Awakmu ya ambek wong gerang kudu duwe sopan. Aja ngono kuwi. Lah apa agemu tegan tak kok singgeki. Ya kaya susune. Awakmu iku kudu duwe sopan santun. Ngene mbok arani nongko. Dudu apa nyunggek juwet. Kabeh kok pringisan. Ayo. Saksikanlah atraksi dari makhluk kurang ajar Rara. Atraksi matador. Yo. Saksikan atraksi. Which is there is a voice in always answering, always a capricing.
Kon niku gede dhewe tak bentus-bentusno kon yo. Aja tak itu. Loh. Ngomong setetes ah. Loh, kok iya itu. Ngomong gak cakep kita itu. Kita itu. Untune dipangan rayap mesti. Tak kira apa jenenge kepluk tangane penonton susune eplek-eplek. Ajae Mas. Skater panda. Skatere apa? Kok skater panda? Iya, seketere panda didelok mbak. Seketere kakek merah. Nah, akan delosor raine nang arep dhisik. Atraksi delosor seperti ikan paus. Inilah atraksi ikan paus menyusui anaknya. Atraksi ikan paus menyusui anaknya. Nah, ya iki lho. Dipangsa. Loh, Dipangsa delok ta. Loh ya, persis masalah delok ta. Nek kon gak komedi bades kon. King Kong. Lah yo. Kon ojo nyiksa wong tuwek. Mbok yo kalem ngene dijernian ngene. Kalem didemekno ngene. Ketoke diluk tok. Ah didemekno sampean diluk Pak De ya. Gak. Wene. Apa wong tuwek jelas. Potongane kok dadar ndok. Kon koyo kadal. Halo. Anake sapa iki rek? Oh, akeh. Dek dek. Ayo nyanyi. Lah sambutan. Oh. Ono. Pacare tak ngene. Sik. Mikir ndok ado. Ah, aja ide-ide magnet. Nek ide magnet kelet. Karo ndok ado ngene lah. Ide magnet kelet. Magnet. Iya, kelet. Kelet iki kemarin kelet. Hancuri tak biatok gasmu kapok kon kok. Arek iki jarene ngebleng. Ngebleng aku. Nggak kok biasae. Lah apa? Suhu nang kene. Suhu. Iya, awakmu karo suhu. Iku lak suhu badan. Suhu iku pituwa. Guru ku nang kene rek. Guru kudu Iya, kene. iya. Iko, halo. Mulane aku rada ngebleng emang. Iku gurumu. Iya, meneng. Kono ojo nyese. Iki gurumu. Iku gurumu. Gurumu. Ya ampun, lah kok koyo bekengking. Iku. Lho sampe delokno kaya bekengking. Astagfirullahaladzim. Kapok. Sampe delokno kaya bekengking. Nek iki teko ya. Tung tak tong. Oh, karya budaya ya. Tung tak tong. Ciro. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih monggo. Ngapunten lagi. Kang Demong. Iki lah. Oh, ngomong. Ngapunten Kang Demong. Aja ngono Kang Demong. Niki dipoti Kang Demong. Ah. Niki Kang Demong. Sampeyan ki semerat. Aku lapor rek. Lho. Gak melok duwe bayaran nek bocah munggah. Jarang-jarang. Kak, Iki pun ketekan bahan. gak ngono. Engko lek lucu aku dibayar ta, Kak? Alah gampang. Gampang urusan guri. Perasaanmu bakul aku. Kayak aku. Wis mbak nyolo sing lucu ngono.
Wis banyolo wis lapo ngajak aku. Mboten menapa sampai salah nek kene Mas. Salah kono kene ayo. Aku malah lapo delok jararan nek kene kere. Salah ya. Wis maino rek. Lho truk gak payu mbok aku delok jaranan mbok konmu gak banyol kok tambahan. Iki kok lek lucu lho dibayar ta gak aku iki kok. Jane yo ke dibayar Mas. Ngapunten sing kathah. Tetep dibayar. Bayar apa? Yari omongan gak enak. Sik, nek kacamataan iku kaya gandul. Kaya gandul. Banyol ora. Aku lek macak ganteng isin aku ti banyol. Banyol. Alah. Delok jaranan pisan dirampasi kabeh rek. Arang kadang-kadang. Kacamata iku mamaku belani rene tuku lho rek. Lah kok kepiye Mas? Mari ngene lho. Ngene gak Mas. Lah ngene kok kepiye Mas? Kacamata napa iki? Gaib iki. Gak iki kacamata murah. Gaib iki Mas. Matamu sing bidak. Oh mataku ah. Kok Oh ngapunten nggih. ngamal lapor delok jaranan. Lho Mas, ngene iki rot lho. Sik. Tiang-tiang mboten ketok kabeh. Ojo ngomong tiang HP ku sing gawa sapa mau. Ayo. Oh ya wis. Mosok delok jaranan bondo parkir ae kelangan HP aku. Lho Mas, lho, gaib iki lho. Wis Mbak, Enten main ini nyake ini. wis maino kon kadung paes, aku tak delok. Lho Mas, tiang-tiang ini semerap lho. Pundi tiang mboten. Tak kandhani. Danyange kene rada ampuh lho ya. Ojo macak bidak. Engko lek bidak temen. Wis banyol rek. Matur suwun nggih, dulur-dulur. Iki Mas Lempo. Majun suwun Kang Gemo. Gak kene, aku kacamataku. Aku tak ngalih ae. Kalong sembarang kali aku ae. Matur suwun Kang Gemo, ala dem. Dem. Oh no. Lapo? Dempo. Ero dempo tak gak? Demo, iki jenenge Kang Demo, nek iki demok. Iki ngono demo. Iku Geli. geli kakek iki ngono ah. Wong ngene tok geli. Wong ngene tok geli kan ngalem. Merangsang laku. Akeh wong lagi ojo kae sini lho. Ojo sini lho. Ojo sini. Akeh wong ngomong sing temenan. Dikonco arek. Lunga ta. Ayo, kantong kok, rotok kantong iki. Rotok kerjas iki. Tak kantongi kakekmu. Encene durung metu untune iki termasuk anak cek bawah umur. Dek, anak cek bawah umur. Iya sih. Lagu anak-anak. Sing kok di sini pentil, di kanan pentil, lama-lama kudu tak tebel. Iso tak di sini pentil. Lagu anak. Aku anak sehat, tubuhku kuat. Karena ibuku rajin dan cermat. Eta buah nek tangan gringin dah. Hancur itu Ngomongnya rada angel lho iki. ada. Lah kan itu aneh. Pentilku mencelat. Aku anak sehat, tubuhku kuat. Tanganmu geringgingin ta, Rek? Bono rek ganteng. Oh, dijiri ta? Ngono jauh dituwi Rek. Mas. Kula tabuhi sing Mas, kula ditabuhi bareng sing kompak. matur suwun. Matur suwun, Mas. Ngono lho. Kon meneng-meneng langsung aku anak sehat makane gak direken. Aku anak sehat, tubuhku. Bop. Lah ya apa rek kowe buar kabeh kuwi apa? Ya gak ngono Mas, sampean tabuhi siji-siji cek gak bareng. Sampean tabuhi siji-siji Mas. Oke. Siji-siji pokoke ana musike. Iki ana anune. Kok jok bareng Mas. Monggo. Aku anak sehat,
tubuhku kuat. Anturi iku rek. Sitok bareng lho. Mari bareng. Lah kok siji dikening-kening kenung kung. Kakekmu ah. Sing berirama Mas. Sing ana iramane lho rek. Sing ana iramane kasane kedang. Tak tolong gedang pentele, tak tolong gedang pentele, tak tolong gedang pentele iki lho. Iki ne barang kok. Ayo. Awel. Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku rajin dan cermat. Semasa aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan imunisasi. Wes mari. Banyonyong ayo wes. Kon gelut tak kapuera. Gak amot. Badanku dipikul selalu. Nyanyi arek cilik arek iki. Tuwek. Lemu kantole gak ono. Goblok. Susune gede. Tak cakot apa kon kok. Awakmu iso? Iso. Jalan. Tek sop tek anak ayam. Duduk soptek. Loh, kepaduk Loh, gendane kok ane ngebeleng paduk gendane. Wah, tuwek karo tuweke. Lah iya duwe putu lho rek, aja ngono. Irunge cilik kaya ini jagung. Gendakane kok gelem lak ngono. Aja gendak-gendakan. Kupinge depopo. Kok kerupuk urang. Oh elek nek. Ngene iki anake ndelok tagak. Sarapan aku rok ngene iki bojoku kudu tak iles ae. Apa? Ero apa? Ora ngene iki bojoku kudu tak iles sih. Iki Diangkrik. Loh, Mas. Wah, ya iki. Jejerno karo tak Bagong angka 10 iki. dikandengi Pak Bagong. Mlaku bareng. Mbak ngapunten Mbak nggih. Niki kewan model napa piye niki? Gak tahu bener. Ayo Gus. Enggak ada kadel kan. Mbak. Oh, soto matamu. Foto. Foto. Ayo mlaku Gus, mlaku bareng. Gandeng. Mlaku bareng. Mbak, kirike sakit napa? Katanya yang di Mbak, kene sik durung mari kok yo. Penonton iki yo cek melek kok gak ngantuk. Cara gecol karo iki. Kok mikir kene, Col. Gak apa-apa. Cok. Urusan buri. Digandeng. Digandeng. Oh, Digandeng. Gandeng. Tangane lo. Digandeng sing apik ngono. Sing apik, digandeng. Bagaikan yang perempuan bagaikan Meriam Bellina, yang laki-laki kena diabetes. Kak ngono sih jajal kandeng asli. Mulakne bengi gak turu rek, HP-an ae ambare iki ada kok. Matamu YouTube kok. Iso ah. Iso. Dirayu sik. Kak ngono iku nek basa arek gak patek iso berbicara men. Nyarek penyanyi ngawur.
lagune sing biasae sing dinyanyekno arek iki cilik. Embuh. Arek iki sing nyanyi temenan, yakin no? Lho, kepoyo. Kakek duduk kepoyo. Ayo bro. Bisa lah Mbak. Sudahlah bisa lah Mbak. Tenang aja. Iya Mbak, tenang aja Mbak. Bisa. Wis ta, Mbak? Bapak. Oh, wong akan cotot. Ya sembarang. Sembarang lagune sembarang. Aku gak bisa nyanyi. Gak nyanyi oh. Dudeno kandolane ati tekane nyulayani cacimu sehidup semati amono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dudeno kandolane ing ati tekane nyulayani Dugang masane aku tresno lilakno aku lunga ati ra kuat nandang rasa keruntu rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dugang masane aku tresno lilakno aku lunga tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau perkokan aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan tetap masih tak terpisahkan di akhir zaman weh Haro singah aku mulo suarane ambo terupu ontaping perwadya bola saking gunung telapak lodaya papih singa umbang dalah
Aluh. Amok-amok Jaya Marata Suramarata Jailu Dirai. Agentan modo-modo. Vokalis sama tambahi Mas, kontrole. Oh. Tas. Oh. Amok-amok Suramarata Suramarata. Diparingi dalan Mas. Bocil mirip iblis laknat. Sak bedhae bumi lakatake gagal.
bojalan iblis laknap tak bedhaing bumi lakotong ing jagal. Ayo dirusak barisane Prabu Klana Sewantana Kakang Pandhu. Pati Singa Kumbang minangka utusan Prabu Singabarok. Bojalan iblis laknap tak bedhaing bumi lakotong ing jagal nantang para Prabu Singa Kumbang. Raka putra manunggal. Kagem sing nang ngarepe kontrolan kula suwun kanthi saged minggir nggih. Amargi gak krungu. Sing nang ngarepe kontrolan sakne gak krungu. Sepindah malih sing ngajenge kontrolan kula suwun banget. Raga putra manunggal. Ayo yo. Nadyan kata ing nawala nora kaya iki kang nembe prati
Kadawa tinandhap surasaning wala nganti bisa akarya wijine lelor dipaitup monggo karso takokno sing wis nglakoni. Kalisa ing sambi kala gampang nasuke mbok aja gampang cemburu tresnaku iki hanya untuk dirimu
dirimu wis rana wong liya Dik kejaba among sliramu marga sliramu paling istimewa bagiku. Harapku kamu bilang sayang ning burine karo karuan ning harapku kondo tresno tenan senenganmu ngrentengi wedoan ning harapku kamu bilang sayang ning burine karo karuan ning harapku kondo tresno tenan senenganmu ngrentengi wedoan. Yen pancen mangkono Dek aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu Janji sing temen Mas Josen ngrentengi wedoan bakal ayem tentrem anggone urip bebrayan. Coba sawangen Mas ngarep marilan piringan anggonku dandan apa tono sing kurang. Coba sawangen Mas anggon kaiki wedaan geniyo Kang Mas isih seneng keluyuran. aja gampang nasu Dik mbok aja gampang cemburu tresnaku iki hanya untuk dirimu wis ana wong liya kejaba among sliramu marga sliramu paling istimewa bagiku. Kok kamu bilang sayang ning mburi karo karuan ning ngarepku kondo tresno tenan senenganmu ngrentengi wedoan ning ngarepku kamu bilang sayang ning mburi karo karuan ning ngarepku kondo tresno tenan senenganmu ngrentengi wedoan. Raga Putra Manunggal